Oke. Ayo nduk. Nggih. Wah. Get u ayo. Kan. Aku rada sedih iki. Lah ngopo? Ora entuk door prize. Rasa aku. Tapi aku sakdurunge mau tak prediksi nek aku bakal ora entuk door prize kok. Ha iya wis. Mergane aku yo ora entuk nomor iku mau. Wong aku ora oleh apa-apa kok. Jenengan mboten entuk nomor iki? Ora ya. Wong pancene khusus kanggo warga masyarakat ya. Dari warga untuk warga. Dari rakyat untuk rakyat, dari warga untuk warga. Nah, wis. Ya sing apik ngono kuwi kanggo penyemangat. Berarti nek sing ora entuk ya durung rezekine. Nggih. Heeh. Wis, sing sesuk-sesuk entuk hadiah sound control iki diproses iki. Ora ya senene sing tukang son ya. Nggih, dibacutke. Bacutke anggone tetembangan lipur kalih Mbak-mbak sinden Mbak cantik. Nggih. Mbak Devi ya. Iya, ono Mbak Devi ono. Mbak Sabrina, terus Mbak Risma, Mbak Indah. Terus Mbak Sekar. Sekar Kenongo piye to? Sekar Kantil, Sekar Mbak, Mawar. Sing aku dereng nate temungan Mbak sah? Mbak Risa terus Mbak Risa. Bu Lutfi nggih. Lutmi Lutfi kupinge. Napa? Biyen ana maneh cerakane Lutfi, saiki ngene karo dadi Lutmi. Ya wis, sak karepmu. Eyal kok. Biyen nama jenenge Lutfi. Wong enek sing njenengan ku saiki jenenge Pagiem biyenane Olivia kok. Biyen. Nama-namane jenenge Olivia, berarti kok ya ganti Pagiem. Oh iya. Berarti kowe iso ya ganti wae jenengmu. Dadi piye? Tukilah. Tukilah. Aku sok jenengku Bruk kok. Ya wis. Bruk kok semono ki takerane kurang akeh. Apa nih bruk ki apa tuh? Ora ngerti bruk tak? Bruk ki nak cara biyen. Nggih. Kambil kae disikar dhuwur yo dikerok kambile. Nggih. Nah, nek wis sambil resik dikumbah wis nggo takeran beras zaman biyen. Oh, sing digunakan beras kuwi bruk. Oh, nek ora ono kilon nak biyen. Nek pengen ngerti bruke Mbak Sekar, wah ning panjenengan kok nek pamane. Ya kok ora bakul beras kok. Eh, lo tapi nih ngomong sedia bro, tinggal ngangker beras, ngangkerep gotong royong. Kita ya wes suara digo, kita terus puturan kita ya. Bang suara bakul beras nung pasar. Saking nganggo kuwi kok tutup. Anu, apa kicin ini tremos? Ya boleh. Nggak usah nganggo bro. Ya wes arep nyolok kayak siapa mau gak tigo kanca? Mbak Devi dulu apa Mbak? Oh Mbak Devi ya kena. Oh wes arep nom nom gini. Oh, kok sih dulu tampil anu jadi. Hei, Durisma ya kena turut ke sekolah ini. Oh. Hei, Riz. Mbak Risma. Iki pomo tak sawang-sawang ngono sok Risma iki. Selamat malam Mbak Eka. Ya, apa kabarnya? Tul-tul pek Mbak Eka. Lho dalah. Apa? Suara petuk wis ngerti ngonoan. Apa to kuwi? Piye? Toto peke wae. Tangan kok pripiye kabare? Piye kabare? Tul-tul pek Pak Dalang. Tul-tul pek. Apa ya kuwi? Aku ngerti aku. Betul-betul apik. Nah, kau ngerti tol-tol aku ngerti, aku yuk kabarku, tekan aku. Apa kabarmu piye Mbak Eka? Pek inget. Hei, kini tol-tol pek, kono pek inget ki? Apik banget. Oh, ya wes. Iki konco. Aku tak takut sing ngibat, kabarmu piye mas? Pucet. Malah pucet, tak kira peli. Eh, peli ki ana artine lho. Apa? Apik sekali. Iya. Tak kira tol-toli. Peneh. Betul-betul apik sekali. Ya ora anaone tol-tol peli ngono kok jare iki. Kedewen sik panggane piye. Aku suka. Aku yo yo. Ngono kok. Tapi sekarang anu toh libur toh? Libur. Heeh. Memang tak liburkan. Iki Mbak Risma iki koncoku seangkatan. Angkatan apa, Mbak? Angkatan junjung lan aku ndek niki angkat-angkat terus. Angkatan awake dhewe mbiyen lak seangkatan. Heeh. Awake lho.
biyen SMKI ya seangkatan, terus ning isine ya seangkatan. Ya. Isi iki biyen Mbak Risma jurusan tari, ne. Isi sangang wulan. Mbok kan omong meteng ngono apa piye kok isi Institut Seni Indonesia Surakarta. Oh, berarti jenengan SSN nggih. Wah, iya kali. Ya padha aku ya SSN. Aku ya sampun sah nganggur. Aku ya S aku. Sarjana seni. Iki Pak Pak Dalang ya. Sapa-sapa? Sapa-sapa ngarepake. Sapa-sapa N? Nah, N. N apa? Apa? Ana request Mbak Risa, Mbak Risma, arep di sembadani apa ora? Nggih. Lho, menika mau minta lagu Satu Rasa Cinta, Pantun Cinta, Dandut kabeh ku lho. Iki sing kulino do karaoke apa ya kok? Lah nggih ketoke, Pak. Sing ngersake sinten to menika? Pak Nur Kolis. Menika saking anu menika pengirim dari teman-teman Munur Kolis Semarang. Oh iya. Nyoh, tombonan. Oh, tak ndereni aku ki tukang ngumpet ke sawer. Aje, anak sawerane. Anak. Dibuka, dibuka rapopo ku sawer. Buka ora apa-apa. Kok rapopo? Mesti wi saweran ditul-tul pek mesti wi. Request buat Mbak Risma atau Mbak Sabrina mau minta lagu Mbak satu Rasa Cinta, terus dua Pantun Cinta. Pengirim dari temanmu Nur Kolis Semarang Jawa Tengah. Aku gak ndek temani. Kowe ki mosok mosok kowe ning omah randu tangga apa piye? Kowe urip dhewe iki. Dibuka iki sawere. Oh, alhamdulillah. Kandel ya, Mbak. Alhamdulillah. Tul-tul ngat. 1 2 3 4. Wah, ya 500.000 kurang 450. Ra apa-apa. Wis didum sak piyaga ngene iso lho wi. Arep mung semono. Yo. Wah, go tuku lombok. Wis rame banget. Ya untuk nyeplo anu. Siji nyeplo siji ngono. Nggih. Niki dari Rosi menika badhe ngidam sari badhe nyekar piyambak. Nggih, mangke sembadani. Rosi iki jan wis ya multi talent. Isik balapan, isik nembang. Nembang. Oh, betul ya. Kuwi dudu Rosi kae ya. Kuwi Rosi dhe iki melu nemu MotoGP. Kira Valentino Rosi. Iki kene Valentino iki. Iki tuki jo Rosi. Tuki jo. Tuki. Mbak Risma. Nggih. Pelipun niki Pak Dalang. Satu Rasa Cinta apa ayo, Pantun Cinta? Ayo terserah. Pantun Cinta kalih sinten? Oh, kalih sing gelem kok. Heh, wis. Kalih sing gender. Karo sing gender ya. Sing penting aja karo dalange. Eh, sing gender kuwi mudeng cinta apa kowe? Wah, yeah. Cinta ki menyakitkan, yakin. Oleh karo sing gender oleh, karo sing ibot oleh. Sing penting aja karo Pak Dalang ya. Lah ngopo ora duwe cinta wis ana. Ah. Aku santai kok aku. Malah bebas. Malah bebas. Bebas. Ngetarani nek aku blayang tekan Solo, tekan Sragen, tekan ndi-ndi mah. Satu Rasa Cinta ya Mbak Eka? Ya. Yo sama Mbak Eka yo. Ya. Mati aku. Jangan tanya bagaimana esok, ku tak ingin menerka perasaan yang ku tahu. Hari ini ku mencintaimu, yang ku tahu ku sangat menyayangi. Semua berlalu, jalani seperti apa adanya. Bunga kan mekar meski kemarau melanda. Bunga kan mekar, goyang ya. Takkan menyangka
Mbak Risma. Ya, Mbak Risma wis dipinangkane. Biyen jurusane tari, ngisi karawitan. Saiki dadi pesinden, yo nyanyi dangdut wis apa-apa dipangan. Kaya panjenengan iki multi talenta, biyen SMA lak yo juara apa-apa. SMP pedalangan biyen juara. Mata pelajaran apa wae dipangan, IPA. IPA pinter aku tak pangan. Terus IPS. Tak pangan nang IPS, nek nang ngilmu-ngilmu tentang Indonesia tak pangan. Apa meneh kok IPA karo fisika apa? Lah yo. Oh, bledek e ana bledek sebab apa tak pangan. Bledek kowe. Apa meneh kok IPA karo IPS? IP-ne dhewe dipangan to. Nek kowe ora ya ndes. Apa ta? IP-ne dhewe aku ora nduwe IP, IP kula nang kabeh. Iya. IP kula nang kabeh, jeruk minum jeruk. IP-mu lanang kabeh. Ya. Ya wedok mesti iya. Ya Bu, insyaallah. Insyaallah. Lagi. Nggih, mboten wonten panyuwunan mboten mriki. Nggih. Lagi sapa durut kowe kuwi? Pantun cinta tadi. Mbok mrene. Ya kala-kala ya diselingi maksud yo arek dangdutan kabeh. Iya. Iya. Ngidam Sari. Mampu Ngidam Sari, Mas. Kuwi malu Valentino Rossi mau. Valentino Rossi. Heeh. Ditemeni Mbak sapa? Mas Valentino Rossi mangga kula aturi minggah wonten panggung. Kita menimba hingga Mbak Sabrina. Mbak nganu Mbak Rosi. Oh, Mbak Rosi. Mbak Rosi to. Oh. Tak gone iki tiwas aku manut tuku jo Rosi. Mbak Rosi. Mbak Rosi sedang dalu. Niki ya Mbak Rosi. Ngambil mic-e. Nggih, kula kinten tuku jo Rosi. Sugeng dalu Bapak dalang kalian Mbak Eka. Nggih Mbak Rosi lujeng dalu. Sugeng dalu. Nggih. Menika kula kalih panjenengan pun nembang Ngidam Sari. Ngidam Sari, nggih. Nggih. Badhe nunut ajar. Oh, mboten ajar to. Kawangen menika. Kok mriki nak ajar nyawere kudu 300. Wah. Ajar kok nyawer 300. Hei, golek ilmu ki larang regane andani kok. Sesuk nang sisa pinter kanggo golek dhuwit. Aja ngono kuwi peke karo Mbak Ros iki mesti warga kene sing nimbali awake dhewe lho. Kok sawer-sawer. Ya mbok menawa kok. Lah kok nek aku nek wis dikeki aku njaluk ya. Mengke transfer mawon nggih. Oh nggih, transfer kok kekirimi rekening listrik nggih. Nggih. Mengko Mbak Rosi minangka wakil warga masyarakat mriki. Nggih. Tetembangan Ngidam Sari mawi bawa napa mboten? Mawi bawa. Oh, lah iki hebat nggih. Terus bawa piyambak dipuntembangi piyambak. Nggih. Sabrina nggo sik kene jejer kene. Ya, Dek Sabrina ndak apa-apa di sini enggak apa-apa. Aja. Lah ngapa ta? Wis mesake. Oh iya. Lagi ora sehat bocah. Kok tak kepenake dhewe kok ya nduk ya. Nggih. Suwun, Pak. Wis ndek bapak ngene iki bahaya. Bahaya anakku wedok ora tau dilek aku mulane. Mergo berbahaya. Nggih. Mawi bawa Mbak Ros. Nggih, monggo dipun bawani. Nyuwun pintinganipun, Mas. Nggih, kula aturaken sugeng dalu dumateng warga dusun Kawengen. Nggih. Pripun paratosipun Bapak Ibu? Loh, sami tilem, Mbak. Kadose. Oh mboten. Waduh anu sami mriksani. Nggih. Okay. Yeah. Nunut ajar kula badhe nembangaken lagu Ngidam Sari. Nggih. Yeah. Mawi sing ngendikan panjenengan iki dokter kesima. Mulane areng nyauri wis sok do mongkok. Aduh angel lek sing anu kula mesti kaya opone sindem stugel kae. Ngadeg karo ora padha wae. Areng apa kae uget-uget kae. Ya nyindan kok rene sing arep genep sapa? Apa ora arep genep barang kok. Rupamu kaya ani-ani kok. Rupane sapa? Ani-ani ngerti ora? Ngerti. Ayo wis ngono iki. Tara iya. Nggih, no sewu. Eh, monggo, Mbak. Waduh, ana sing terkesima nganti jegote rontok. Dilem Pak, Alteco Pak. Mangga. Pepucining.
uget kowe opo? Jane uget-ugete pedhot kok. Dot no. Ora usah dadi penyanyi. Ambiar no. Sesuk aku tanggapan ora tanggapan dadi penyanyi. Nun sewu napa panjenengan ge vokalis napa vokalis juga. Wonten dosen bahasa Jawi. Oh, lha menika ku dosen basa. Oh, anane. Mulane kuwi uget-uget iki opo? Aku ya dosen masamu. Ya dosen apa? Dados sinden. Oh iya, dosen dados sinden. Iya, dosen kok. Monggo Bu dosen. Wis duwe murid ngono kae kon remedia e, Bu. Dosen muridnya kaya ngono kaya ngono kae wis gecek kabeh. Das matos. Lajeng Ibu. Nggih. Dosen bahasa Jawa tur dasari Solehah. Oh, Solehah. Kok iso sopan santun wong gonku ya ngono. Kowe iki sapa se sol sepatu. Aku ya nyonto karo Bu dosen ki, tanggoku ya kados Bu dosen ki tapi beda. Ya jilbaban sopan santun ngono. Ya ngene nek tamu mesti ndungkluk-ndungkluk terus. Aku ngelem karo bojone. Wah, istri panjenengan kok soleh sopan santun estu Mas. Apa kok sopan santun apa tarahe bungkuk ngono. Banyaknya pedat ya. Gini terus. Nek Bu dosen kok wah jan kagem contoh saya surang yeah. Uciwani. Nggih. Monggo Ibu. Nggih. Garwanipun yang mesti dosen. Nah ora ya dokter. Nggih. Apa foto awakku dhewe ndase nanti ya awakku dhewe iki tegese ijen ora tanpa kanca rumah. Oh ora ngono ta awak dhewe ngono ora ngono sirae foto awakku dhewe sak ndase aku pegel. Oh iya kampleng raiku sih kan malah ayo kampleng nggih lajeng itu lajeng nggih ya mboten usah ngrungokne gurem ceceker. Aduh Dewa Jawa takkan welas welas pedot kowe rungokno ongke aneh. Ya ini wis kulino ngongkek lho. Kuwi agi suarane lho kuwi. Maksude latihan vokal olah suara ongkekane cengkok. Kuwi agi swara kuwi. Ora nak gelem. Lho, maksude dengan pedot-pedot diimbangi dengan olahraga fisik. Tegese nek pengin pernafasane panjang ki kudu diimbangi olahraga. Olahraga. Renang lak adus mekaten to Bu dosen. Lah iya, kok kudu wajar ngongkek karo Bu dosen. Kowe iki nak ngongkek iki wong pecetet ngono kowe iki. Pecetet piye to? Ha wong cendhek kono arep ngongkek malah gliyur. Ngongkek iki suarane kaya Bu. Mawi aku enak angel-angel mungkin kirimi video pas panjenengan ngongkek. Nggih. Ngongkek diesel ngeten. Dedet ngongkek suara Bu. Kok ngongkek diesel. Mangsane aku tukang son kok piye. Kalau kita lek ngongkek. Wong aku isone. Pripun? Wong kula niku sane. Apa wong tau iki kok salon kok ramuni to kok bareng ditili OEK ngono sing. Mosok ora iso bedakne iki sinden karo salon. Monggo. Nggih. Welas. Welas. So sen sing mesti wawasane pun sudah jelas
sangat dipercaya iki ora munggur nembang tok mesti sering apa menyaksikan MotoGP. Cengkok iki wis nek dititani Mas. Heeh, piye? Welas. Ma. Cengkok MotoGP iki. Ma. Oh ya. Nek sinden nggon ku enek. Piye? Sinden suarane entek moro-moro. Ha kok iso? Ambekane kelek. Dadi ngene. Ambekan kok kelek. Mane ma. Ya Mas, yo. Rene kowe tak lek sisan. Emoh padak nepil. Ha kowe lumak umi marep rene kok. Loh, kon madhep nang ndi? Kon madhep nang ndi? Ya tahu ana dalang ilate kelek. Dalang kok ilate kelek? Sida, Bro. Ya sida. Lajeng ya, Bu. Tak umpamakno sadaran ten papatri kusik ya cong ki mesti guru-guru Pak Bambang kuwi lencong iki lho lha iya iki mesti mbok ana guru mulane wong pengorjen parabane lencong wis genah jijiki nawe iki mau budusan wis anu mbok omong mau guru-guru pun mboten saya nyawang niku Bu. Lajeng Bu. Nyidam sari ha dosen ayo cong gak iki cong lencong lajeng langgamipun nggih Bu nggih pun miwiti musikipun pian oh nggih saking musik musikipun pian Mas monggo Mas lencong buka orgen sanes buka poso nggih nggih buka orgen ayo cong Yo.
menika spesial kagem seseorang Sinta. Bapak. Oh, sinten ta ya? Salam-salam sapa kagem Sinten, salam-salam dumateng spesial kagem Mas Aji. Oh, Mas Aji menika sinten? Sinten panjenengan? Sak menika teng Dusun Selelu menika nggih, kula MM, Mbak. MM niku magang mantu. Calonipun budosen. Oh, ngaten nggih nggih nggih. Lah aslinipun panjenengan kok kula aslinipun wonten Tlatah Tulungagung. Oh, Tulungagung. Terus sakmenika magang mantu wonten mriki. Nggih. Kalian Mas Aji. Lah, nggih sesuk resepsine lancar wayangan pola. Insyaallah. Wayangan panestunipun nggih. Budosen basa Jawa ya kudu wayangan kok. Nggih. Ora wayangan malah ora iso Jawa. Apa ya terus koyo kok sajake dalange sinten mengke? Oh, dalange Pak Bambang mawon. Ah, delon kuwi lho. Disekseni bumi langit sak isine uga sing bau reksa desa kene. Tok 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 tok. Aku ora arep ngamini. Ya ngapa? Lah aku bojak apa ora? Ayo tak jak sesuk aja kuwatir. Aku ora mbojak nusul lho. Nggih. Nggih. Kagem niki Bu, monggo dipun lajeng. Mangga.
Iya. Ajeng mawon nggih. Nggih nggih. Mawon takon napa? Napa pripun raos panjenengan? Kok ora lega? Napa? Kok ta ora lega? Lah nggih pripun raos panjenengan sampun nembangaken menika nyidam sari khusus kagem Mas Aji. Pripun? Nggih, kula matur nuwun sanget. Nggih. Ingkang kaping pindah dumateng Bapak Dalang. Nggih. Mbak Eka. Nggih. Ajeng karawitan menapa? Karawitanipun napa? Mekar budaya. Mekar budaya. Kula sampun jerbebeh budaya. Paringi wekdal dumateng kula. Nggih. Sampun ajaran wonten mriki. Nggih mboten ajaran ta panjenengan niku. Lan kula tansah memuji mugi-mugi sedanten warga Desa Kawengen sama menika tansah sehat bagas waras. Amin. Amin amin. Murah rezeki. Amin. Tansah bagyo mulya salaminya. Amin. Amin. Amin Allahumma. Amin. Amin. Makaten. Sewayangan to, Bu? Nggih, insyaallah. Iya, iya. Aku dijak. Jalange aku ngumpul apik kono bintang tamune aja kuwatir. Ning 750 kok le handeng. Monggo. Monggo lajeng. Panuwun teng Bapak Mbak Rosi. Mbak Rosi. Sampun ngregengaken suasana dalu menika. Budha sen. Amin. Panjenengan ugi. Budha sen suwantene sae. Matur nuwun. Nggih. Bising malih nggih Mbak Eka? Nggih, pokoke kula pas manteni panjenengan mangke. Pas manteni panjenengan mangke. Matur nuwun Budha sen. Nggih. Nggih, jan. Nggih. Apa kok ditampani? Wis ket mau tak tampani. Next. Ya, ada panyuwunan. Nah, menika ngersake lagu lamunan buat adikku Uceng. Nah, kalian aja dipliroki. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Ngliwatok ngono ora ngono. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Dalang badhe nyuwun gending kutut manggung kudu nyongklang. Podang kuning saking rekan remaja. Oh nggih. Yes. Menika wonten lamunan kalian aja dipliroki kalian podang kuning. Oh nggih. Yo Mbak Sabrina. Mbak Sabrina. Oh. Sido ya Mbak. Sido. No. Lah mau kon mundur meneh. Oh, kon kok sido saiki. Mbak Sabrina. Nggih. Gimana kabarnya? Alhamdulillah. Iya, iya, iya. Iki bintang tamu yang kedua nggih. Oh, jeneng iki bintang tamu nggih. Oh, lah cak mondol kok ya sayane. Bukan nak mesti sampean jeneng iki. Nggih. Nek bener pertanyaan apa tenan nek iki mondol? Heh, aku iso. Iki mondol nyong 1000. Napa nek topine? Mondol Jawa Timur, katoke Yudo. Mang buka topine. Nyong 1000 lho. Asli iki. Iya asli kene sing ngomong palsu sapa? Nggih. Nggih. Nggih, kula nggih nak iki petuk jenengan. Nggih. Iya, nyapa kok adik? Nggih, nggih anak nyamuk benyokot awakmu. Sik engko sesuk aku tak mampir rumahmu aja ning kene sing nanti Pak Lurah. Malah ngobrol ning kene. Iya ya. Wet, kok tak kei aku, WA aku lebokno WA-mu. Nang tangga mriko nggih, Pak. Napa joget mriki madhep mriko? Nggih. Nggih, tertib. Nggih. Ayo Nduk Sabrina arep daturke apa? Panyuwunan iki kok cepet. Lamunan ya Mbak Eka ya. Nggih. Nggih, ampun teng mriku nutupi
Mbak Sabrina cantik aja mbak, Pak. Kalau mboten ketinggal toh, Pak. Nggih. Sen. Rajang telenging ati.
kamunan sampun. Sampun, Pak. Ya, nyok sawere nyok. Pundi, Pak? Oh, ndak jarane aku iki. Ora ngeten to, Pak, nek kalih kula. Weh, aku iki nek ana sawere tak nehke ya ora tau aku. Lho ndi, nggonku ora ana ngengeh. Ki ngengeh wong njaluk nomor mau. Sing berikut sing mboten, Pak. Ora ana, iki njaluk nomor nyok, engko. Nek ana nomor. Nggih, napa niki mboten nek. Kalian aja dipliroki, nggih, gantos. Sini, Pak, nggih. Sajake kula nonton Rambo, ulung joget. Pun to, lamunan wis dipinangkani to, seneng kan? Iki mau sing tak senengi lagu iki. Ngopo? Iki ngopo? Lirake kuwi. Ya masih satu, aja dipliroki. Nggih, oke. Ya, Mbak. Namanya aja dipliroki wis ora apa-apa, sing penting aja dipenterlengi. Halo. Oh, panjenengan Pak sing nembang. Kan sampean. Apa kowe? Kan lanang kalih wadon. Ha, nggih nggih Pak nggih. Pijike Mbak Yuku tak jiku nek cilik kan kurang ngarem tak jikone Mbak Yuku sing gedhe dhuwur. Yeah. Justru sampean dhuwit iki sing nawine Pak Uget-uget bedhe ketemu kan sampean jengani kula kok. Kapok kowe. Hujan deras. Waduh. Kan ora? Ha. Anggremu mak justru ngono kuwi mak piyuk. Sampean monggo niki kula sarep. Pyur klebus kowe sesuk apa kae? Untung kok dikene. Yo! Ngayal Mas. Ngandani anger ngene aku semangat kok. Ngayal. Terima kasih. Nggih, matur nuwun ya, Pak. Terima kasih. Mos. Mos. Semangat aku. Semangat aku nek
Nggih. Tas kesehatan niki wonten panjuran maneh lho. Dari Purtomo Slelu. Lagu Waru Doyong di segakipun caping gunung dijenglengake. Oh, sok okay. Nggih, menika padhalang badhe nyuwun gendhing kutut manggung kuda nyungklang podhang kuning. Ah, ayo diurutke Mbak Ika. Nggih, sing pundi riyen? Ayo pokoke digawe sing kok kaya terus gawe nganti pus. Maksudnya tembange caping gunung dulu kok Waru Doyong dulu. Manut kan limbukan kan yang handle kan dirimu ta ya. Ayo yang handle yang dirimu. Yang nampa bayaran dirimu. Ya ora padha-padha buruh kok. Aku ora. Aku ora nampa bayaran bengi iki. Ya bener ta? Wis lunas. Oh ya wis. Aku rene ngarutang. Wis mbok tak tuku herbal ya. Iki kan Mbak Yuku loro ya, langsung. Ya diurutke kena. Mbak Devi, Mbak Indah. Mbak Devi karo Mbak sapa? Mbak Indah. Mbak Indah. Aku iki nak kenal kan nak urung tau kenil lalen. Apa kok kenil barang iki? Kenil iki maksudnya tau dolan nang omahe. Serawung seduluran ngono kuwi saking kenali dadi kenil. Wis rasah duran ngonmu Mbak golek ora kober ora gelem mulih kuwi. Aku iki lalen aku iki. Burung ninggal tepak sale tadi. Bos. Mati mikir. Aku tetep terkesima. Terkesima kali sinten? Karo sing mus mus. Kae kesayanganku lho, tak kono ngomah malah nusul. Jare njeluk mi. Wong edan. Mi aku halo. Aku mbek aku wae siji. Ya, sakarepmu. Tak sampe gunung. Ya. Dibawani. Ya kanggo jenggleng kok iki wong kok. Nggih, bertiga ya. Heeh. Sing jenggleng sinten? Aku no. Oh ya. Urut dari siapa? Jenglengane manut wayangku, ora manut wayangku tak utang bayaranmu. Yo. Sinten bayarane sapa? Yo go. Oh. Urung, Dik. Wus. Ning ngetarani lek ora tau tanggapan. Ben, aku pancen wis ora wayang kok aku. Ngerti to nek wingi paceklek. Iya. Saiki ya. Sesuk-esuk. Saben bengi nyawang sama sing mak klik ngaso. Ayo, sing mak klik sapa? Potong 20.000 pekinge. Ngono kuwi kanca-kanca. Ora kene wae urung ngono kok terus. Nah, ngene iki. Ngono lho. Ngono kuwi terus aku rumangsa. Guru-guru kok terus klik. Aku tersinggung nek kaya ngono. Ojok mengkono sing tersinggung aku wis bola-bali ora meng singgung. Tersinggung barang. Dupen jenggleng aku gur mak klik ngono kuwi. Oh dijumbuke karo bocahe. Iya. Pek go rendek ngono ki terus mak tik ngono. Ya iya kok dasare sing nembang cendrek sing naboh cilik ayo klik. Kaya mateni ceklekan. Oper dengan Mbak Ina. Kaya potensi radio wae. Saurute dhuure. Dhuwur. Lah jenengan nek pengen ngetes jebule wae dhewe iki ngetrap bae kan. Nggih, ngono. Iki sing jenenge Undo Usuk sinden Ondo ya iku sinden Ondo. Sinden. Sinten iki kang badhe ngono nglangkai lho. Liwati. Kok nglangkai? Ondo kok Ondo. Iya. Ya karang salah gedaden kok mbiyen. Jane laire mbiyen iki upamane ra ndi nyawa nek dijer laire iki. Piye ta? Ya yo cendhek ngono iki tadi. Aku mbiyen gur ceplak bewah kok. Kurang bahan iki jajae. Ora ya. Selarat tinggal rondo mesti mbiyen. Aku ngene iki hemat tangkal kaya. Lah Mbak Yuku, ah, iya. Mbak Depi, misal tuku seragam kain ya toh. Kain. Lah mesti kok 3 meter, 2 meter setengah. Heeh. Ora duwite mesti boros. Boros. Lah aku setengah meter cukup duit iso tak celengi. Hemat tangkal kaya. Weh. Iya. Kanggo tisu kok ono ki malah ora nganggo bahan kok. Maksudnya gedang goreng kok ya. Kok sinden nak nganggo tisu. Heben. Mati. Mati meneh. Oh, disusul anak-anakku kalau pirang-pirang kalau.
para pengistro-pengistro. Cocok. Lajeng ge. Yen mamaca. Ha iki kudu seru iki nek ora seru ora krasa iki. Among karo janur kuning atas. Iki nek ora seru ora krasa soalé iki. Ha ngono lho. Ha aku keri dhewe iki kudu karo bengok kae. Cia! Ati kowe. Ngapa? Ben ora sabahagia aku tok. Sajake kok gek bungah tenan. Mbak Depi ngono kuwi mosok. Turutono to, ikhlasno nek aku bahagia. Mbak Depi iki sing nyeritani Mas Anto malah beda kok mbiyen. Piye to? Jenglengan caping gunung ngono kuwi. Mudhun panggung jare ngene. Penak tenan. Apa iya to? Andani kok. Lah aku ki, aku wis suwe ora dolan karo Devi aku panjenengan. Lah ngapa? Heeh, aku gila. Ora eling wae, gek ra eling. Ya ora, wong saiki ku suwe ora ketemu nyatane ya lemu ngono kok. Wong demen ki aku arep mlebu omah ngono ki tanggoni lowo. Sesuk dolane Mbak. Bul katoke Devi. Sesuk dolane Mbak Devi. Tak seguh lowo ae. Apa? Bul katoke Devi. Oh, sing mbok nggo jaketan ka ta? Ya. Gembing wae. Karep bengok ya. Karep bengok, karep bengok. Duy! Nah, kerasa ora, Dev? Kerasa banget. Nah, ini yang saya tahu. Kok ngena? Jene opo? Lampah. Kena. Ligur kene. Kena untu. Rasa musiknya niku wae Mbak Eka. Ora. Kok agar jeleng karo bengok lho iki. Iki suara nek ora karo bengok suara ana rasane iki kok. Yo. Gono. Nek ora bengok tak tapuki iki kok. Karo bengok. Le bengok iki weh ngono kok terus kaya nonton XXX wae. Bengok kok weh kaya ngurak pitik. Lah masa aku bawa karo bengok ya getacalan. Bengok iki sing ngirama, sing kaya ora tapuk labemu lho kecung ora. Engko bareng ya nyok. Eh, bengok aja ngono. Seniman iki paling ora bengok sing ngirama. Kaya senggaan sing lagi ini ki. Yo. Apa? Ah. Oh, ngono ya. Ora sing he he ha ha ngono. Mah bojone wong. Yo. Nganggo aku genti. Iya toh? Nganggo ah, Pra. Iya toh? Nganggo ra. Mu aku rung latihan. Rung patek fasih aku. Sesuk tak ajari. Senggaan iki aku rung iso. Pacita. Tak kira rekan Pacitan. Iya cari kan bengok. Ngono ki lho. Weh, Pacitan. Sarwi. Ngono no. Oh ngono. Coba tak tes panjenengan. Iya. Kayak kan lagune pindo ngono kae. Panjenengan sing senggak berarti. Oke. Pindo. Terus pindo. Pindo. Ora gedhe cekelmu weh kok. Aku seneng kok anggere. Aku ge pindo ah. Pindo samudra nglelep bathukmu kuwi. Pacetke ya. Ya. Sepiro? Mene. Nah, cakepane Pacitan. Aku lek jek omong suwe lali. Pacitan.
aku panjang wong wedok kang gak elegan terus ah. Wis sing ngendang koyo roh dolanan Mas. Tak kira kleng kleng kok kleng tok. Ga iso bali, balikne. Kowe iki ora tau dolanan, kuwi mah cok digo dolanan. Hah? Ngopo? Dujel-ujel dak sih. Koyo roh dolanan laku batu. Lanjut. Niki gek ngepaske. Ana nembang cape gunung kepala sama kepala. Apa toko ini kepala bawah barang? Lanjut benda, cuci tiga teke. Aku nek ini gini susu kotor tenan pikir aku. Pancen gara tak regeti. Tak saponi. Panas. Bila kok tadi hilang? Aja kali-kali iki mrinding aku iki. Gurungan-rungonmu butuh kena nyetel link lho. Parian ora iki? Ya ya no. Temane kawengen. Kawengen. Menyang Klaten. Oh. Tuku kandi. Ya. Warga masyarakat kawengen. Mugia tansah kathah rejeki. Amin, amin. Ya. Terus. Ayo, Mbak. Pak Marjani isih napa, Bra? Tase. Isih lenggah apa ora? Isih. Menyang Pak Gopariano. Menyang Pati. Heeh. Tuku tahu. Ya. Pak Marjani kula nyuwun sangu. Ngemis dane. Ngemis ngemis sangu ki apa kudu ujo dhuwit. Lho nyatane apa ora dhuwit? Lho pangestu to. Pangestu ora nabangan ta mono. Enak dhuwite. Pangestu ya ora iso nggo ngebis ya. Ora iso, nggo tuku bensin ya ora iso kok. Badhe nganu tumbas bensine menika sangunipun 12 liter ora oleh. Iya, iya. Bayar kok nggo sangu. Wis manut aku. Pangestu. Bacot. Bacot ora parian neh ora? Lha iya no. Iya, Mbak Indah. Parian. Oh, parian. Heeh, parian. Siji loro. Siji loro. Telu papat. Telu papat. Lima enam. Lima enam. Mendongceng aku. Terus ya hitung-hitung. Wong temane kawengan kok hitung-hitung. Manut ta ikan iki. Nggak manut hitungan. Manut hitungan. Ngene kene yo nganggo dina. Dadi dina niki lak stupaeng to. Yo, gampang aku kawengan iki. Lho ngopo pasar? Kejegur kalen. Oh iso. Langsung Mbak Devi. Apa Mbak Devi? Nyangking ember. Terus kiwa tengah. Terus lungko jejer ning kawengen. Ngen karo ngen ya. Beda ya? Weh, dumeh bos borok yo sak karepe udelmu dhewe. Nyangking ember kiwa tengah lungko jejer ning kawengen. Oh iya. Ora gathok. Ya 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 berarti saren ya, saren, saren. Wis aku ora wani ngelokke kok bengi bosku kono. Nah aku tetep wani kok, Jur. Dekati kok gurung cair kabeh kok. Niwo nengen. Lungguh jejer ning kawengen. Wah. Pek. Ya padha kaya kae to rujak-rujakan. Rujak-rujak nanas, rujak e wong e dipeni penek. Ya iya. Tuku durian. Rego mangewu terus warga kawangen saya rahayu. Amin. Amin. Pak Babinsa. Semoga Bapak Babinsa. Monggo. Monggo Pak Babin. Nah menika Pak pelakune wonten mriki Pak. Mohon maaf minta waktu sebentar nggih. Nggih nggih monggo Pak. Memberitahukan, menginformasikan ada teman kita kehilangan motor. Dah. Motornya apa? Blit.
Blit warna oranye. Ini yang punya blit ya. Kalau punya nanti tolong kesini. H5684NI. Yang merasa tolong kesini. Yang merasa punya. Yang merasa punya. Karena apa? Ini motornya sama. Yang hilang itu motornya juga sama. Kemungkinan bisa keliru ambil motor. Kalau yang merasa punya motor ini H5684NI, tolong merapat ke sini ya. Siapa tahu motornya keliru ambilnya, soalnya berdekatan tadi. Demi keamanan, kenyamanan semuanya, tolong lihat motornya masing-masing. Masih ada enggak? Karena kami dari pihak keamanan tidak menjamin untuk mengawasi kendaraan bapak-bapak dan ibu-ibu semuanya. Yeah. Yang merasa, saya ulangi, yang merasa punya brit warna oranye H5684NI, silahkan merapat mencari Pak Mono. Yeah. Siapa tahu motor yang merasa tadi rekan-rekan hilang, keliru motornya diambil sama yang punya motor ini. Soalnya kuncinya tadi dicoba bisa hidup, ini dicoba bisa hidup. Kontaknya nanti mungkin sama nanti anunya, bisa dihidupkan semua. Terima kasih, monggo dilanjut lagi. Siap, gitu. Pak Babin. Terima kasih Pak Babin informasinya. Tutu motorku Pak. Sing bedoi kunciku. Beda kuncine. Beda. Oh, tapi iso dinggo ngunceni apa-apa to? Heeh, gorku letter L ning ora banget iki kok tadi. Krasirae. Ceklane ora nang ngarep. Kuncimu dijogo aja nggo mbukake pite sapa-sapa. Ora. Ora ya. Dilanjutke bang bobone. Wes to parian sudah lanjut. Parian sudah, wes. Nyangking ember mau arep ora gathuk wes ora apa-apa. Ora wes durian kok. Sudah ketemu motornya. Oh, sudah ketemu motornya. Hanya keliru, nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah diambil. Oke, terima kasih, Bapak. Siap, nggih. Panas udan. Pun nggih, Pak Dalang. Wis. Udan panas saling-aling. Caping gunung. Natyan wadon sarta suara sule tapi gunung di gue penutup gue libuan kok ya. Iya. Gue terus bacut ki gara-gara. Iya. Mami gara-gara tau mungkin. Nganggu no, aku kok. Tolong jam. Yo. Dek jaman bet jaman. Oh,
kosek. Ngapa? Men terus hae. Sa so-